ceritane. Apa jenenge sing putri nyinden sing kakung ngrebak. Wah. Elok. Lekmu dhisik, lek Narya karo lek Uun padha. Napa niku nek Lek golek Uun kali nyinden, lekmu Narya beduk. Ngendang kok beduk ngendang. Om. Hah? Ngethuk. Ngethuk kerep. Ya. Iki mau lek Narya wis anu kok matur ning calon ning garwa kok wis ana. Pripun? Aku tahono duit omono nehat angge bangun omah. Oh. Lah niku saben ketemu wong diutangi. Ora dhewe sembodo, lekmu wis sembodo rumangsamu. Mboten guyon. Ben ki aku ki nganti ra percaya kok kon goleki gawean. Oh tidak, saya tidak percaya kaya ngono. Bisnis lele wis jos kok. Pun gulung tikar. Napa? Pun gulung tikar. Mboten napa sing penting kak semangat. Lelene mun mati sedaya. Ya apa-apa, piyayi wis ora duwe nesu kok nek karo aku tak telepon apa jenenge ning ndi Kang? Nang omah, kowe arene apa piye? Nggih, aku wis ngono. Karo kowe aku pokoke pangabektiku katur wong iso. Timbang aku rene iki disuwene. Tadi iki barang. Kan kene ado lho iki pokoke. Iya aku. Wedi ya. Nggih, Mbak Neha badhe ngaturaken lagu menapa nggih. Niki napa? Langgam napa? Derek jenengan bebas, yak-yakan nangsal alus nggih angsal. Langgam tapi mboten sah bawa nggih. Nggih, langsung mboten napa-napa, langsung buka rebab nggih. Ding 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 ding. Dhisik pethoke karo Mas Inten asane? Mas Adi. Mas Adi. Nggih. Mas Adi Surabaya. Sana nggih, Mas Adi. Nggih, Mas Adi. Daleme pundi? Mas Adi. Bejen Karanganyar. Bejen Karanganyar. Tanggone Mojiroji. Mojiroji. Nek niku wedi tenan kali Mas Naryo. Nggih kena mental geruduk Mas Naryo nggih. Napa? Langgame napa, Mbak? Nih. Kadung Tresno. Kadung Tresno. Oh, wah, ding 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 ding. Nggih, Kadung Tresno katur. Tak dongakne langgeng kalian Mas Adi nggih, Dik. Pangestunipun. Nggih, piyayine alus, rebapane jos, wis hebat. Bisa ora duwe gegayuhan pengen duwe bojo dalang no riyen mboten nggih. Lho iki dalang lho. Dalang to niki? Ya ampun, Mas Dalang Adi niki dalang. Adi Bejen lho sanes Adi niku. Oh nggih, Mas Adi Bejen maksudnya. Anggere wis sang saya dalu Mas Adi ning kene terus sampai ning pinggir kene terus karo kene. Ayo, jog Bu. Agak Kadung Tresno nggih, Mbak. Nggih. Niki buka napa? Buka rebab mawon. Dadi benjen sapa jenenge Mas Adi iki ya anu saling chemistry nalurine katresnan iki ben dapet. Sampai banternya Mas. Nggih. Tapi mau jiroji ya. Nah, terus kaya cah PSG. Harus buka apa nang-nang. Oh, Mas Edi, Mas Adi. Mas Adi gitu. Surat kata-kata. Suara ditutupi iki suarane. Ayo. Tenanan. Lamat wis katon tejani yen